tetep kok oyak ki karepmu piye? Kanggone yaksa dahuru enak-enake wong wedok ki lamun to wis dipek bojo karo wong lanang. Gagah-gagahe wong lanang ki lamun to iso ngrebut bojoning liyan. Mula ning diparane kudu tak tutake. Ndak rewangi aku nabuh jane ngetutne kuwi. Ndak malah ngejim nganggo katok ireng cilaka kula. Karana ana dewa utawa widodari sarta jama menungsa ingkang wani trajang paugeran nabrak kelawan pranatan. Mongko wis cetha nyigla tanpa warana wis kinodrat mungguing judhu tali wangsa. Judhu tegese pepacangane priya lan wanita, tali tegese pangiket utawa pepakem, wangsa tegese golongan, hapsara kuwi judhune Hapsari, satriya kuwi kelawan putri, Bambang kelawan Endang, ewadene Raseksa kuwi kelawan Raseksi. Ya merga ana widodari ingkang bebrayan utawa palakrama kaliyan jama menungsa. Yektine iki ingkang dadi sumbere Dahuru Durbrama. Ora ana liya kejaba bebrayane putra putri kita Bathari Dresanala ingkang palakrama kalawan panengah Pandhawa. Ya kuwi Arjuna, yektine ingkang dadi srana gara-gara ingkang saya ndadra kapirang rinangka kinempit kempit tuh sangreknaning bawana aduh Rama pukulun jimat sesembahan kula menggaing petang kula kok mboten tinemu ing nalar. Menawi anak kula pun Dresanala kaliyan Janaka ingkang sampun pepasihan ingkang dados tuk sumbering ruhara menika. Karana kula tasih kemutan lare kekalih kala wau bebrayan inggih saking dawuh paduka, inggih saking pangestu paduka Kanjeng Rama pukulun Sanghyang Girinata. Ya pancen kaya mangkono nanging kuwi luput. Mula barang ingkang luput kuwi lamun ta wis ngerti lamun ta iki bab ingkang kleru aja nganti dibacutake. Mula kang mangkono Bathara Brahma kanggo nyirep sarta anyuwak prahara iki supaya ora saya ndadra, ora ana pakarti ingkang kudu ditindakake. Kejaba bebrayane Janaka kelawan Dresanala kudu dipegatake. Pukulun sewu lepat kula tadah padana kadi sinambring gelap jantung kula saksampunipun nyurasa dhumateng dawuh menawi ngantos anggenipun emah-emah anak kula Dresanala kaliyan Janaka dipun pisahaken. Dewa Sugata marang soreng prang
ngudane arum-arum ngendanu ngawiyat Narada ngepalani Jawata Sukamulat Bathara Brahma ulun ora maido kaya apa aboting rasamu nanging ripalungguhan iki jinejer mongko dadi dewa jeneng kita ditempukake kelawan perkara loro ingkang padha abote ya kuwi antarane katresnan apa dene kewajiban nadyan to loro-lorone mau padha abote nanging jeneng kita kudu bisa milah lan amilih kanthi lambaran katresnan lan jiwa ingkang kebak kawicaksanan mongko wis cetha pratila lamun to anakmu sakloron ing dadi sumbere perkara mula ripalungguhan iki ndak pundhut pangorbanan kita pedhotna talining katresnan antarane Janaka kelawan Dresana yen lerena wae saka palungguhamu dadi dewa ning kahyangan Suralaya kene Bala kang tuminga sacampuk samya medali lir kabeh wileting kota ulun waspadake iki Bathara penyarikan ingkang munggah ning bali marju Kunda Manik ana parigawe apa Bathara panyarikan aduh bukulun kalian matur sisip nyuwun Gusti Samudra Pangaksami nyuwun pangapunten menawi sowan kula nilar ing tata krami ngaturaken kedrawasan wonten geger ingkang mapan wonten alun-aluning para dewa nenggih madyaning ngrepat kepanasan wonten denawa ingkang barang ngamuk naminipun Yaksa Dawuru mangwuh sarta sesumbar mboten badhe wangsul saking kayangan mboten badhe leren anggenipun ngamuk punggung menawi wangsulipun mboten amandha musneng nggih Bathari Dresana mangandur laguning angin uga ragrane ngarga kura kurnita reh kakiri-kiri Bathara Brahma wis cetha wis wijang wis gamblang jagat iki semune kabeh ora mangestoni bebrayane Janaka kelawan Dresana la buktine apa? Ripalungguhan iki ana wujude buta ingkang barang ngamuk sing ora ngerti perkarane, ora ngerti kentang timpule, gawe dedreg gawe horeg ana madyaning ngrepat kepanasan. Sadurunge alam saisine iki murka merga saka pakartine putramu sakloron, gelem ora gelem Janaka kelawan Dresana kudu ndok pegatake.
Prabowo abang kawlagar mangwuhing mungsu amintola awan nitik sandangane lan gedhe pangaribawane cetha lamun ta iki golongane para dewa maragake sajarwa sapa kang dadi bebisikmu Bukulun iki jawata saka ing Salendra Bawu kowe buta sapa lan saka ngendi aku buta kleyang kabur kanginan kandang langit kemul mega dene kowe takon marang jenengku aku Yaksa Dahuru Yaksa Dahuru ya dasar para nyata kowe ngamuk punggung Suratamta ana madyaning repat kepanasan apa sing ndok gayuh aku gelem leren, aku gelem bali lamun to aku bisa mondong kelawan mustikaning jejantungku mondong kelawan katresnanku ya kuwi widodari saking Argadahana Bathari Dresanala aku gandrung kayungyun kelawan Bathari Dresanala aku rabekna karo Dresanala Bukulun apa kira-kira kowe ora kulak pawarta adol manggung lamun to Bathari Dresanala ki wis ora ijen meneh Bathari Dresanala kuwi wis pinengku ing kakung ya kuwi panengah Pandhawa satriya ing Madukara Raden Arjuna tegese Dresanala kuwi wis duwe bojo ya gene wong duwe bojo tetep kok oyake karepmu piye kanggone Yaksa Dahuru enak-enake wong wedok ki lamun to wis dipek bojo karo wong lanang gagah-gagahe wong lanang iki lamun to iso ngrebut bojoning liyan mula ning ndi parane kudu tak tutake ndak rewangi aku nabuh iki jane ngetutne kuwi ndak malah ngejim nganggo katok ireng cilaka kula mangke ora minggat ilang nyawamu glundungi memet
Ah. Oh. Ah. Oh. Wah. Wah. Oh. Wah. Awas. Hei. Badak nyokong ngaluhur kasar kakak
warnanipun kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Ibu Bathari Durga. Kowe munggah kayangan Suralaya ki sing ngongkon sapa? Ingkang mrintah Paduka Ibu Bathari Durga. Kowe ngamuk ning repat kepanasan ki sing ngongkon sapa? Paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Kowe reka-reka gandrung karo Bathari Dresanala ki sing ngongkon sapa? Paduka Kanjeng Ibu. Kabeh perintahku mesti ndok estokake kaluhuran Kanjeng Ibu. Sebab apa kowe le manut karo Bathari Durga? Karana Paduka menika sesembahan kula, Paduka menika kamulyan kula, Paduka menika ingkang wenang nemtokaken rekasa lan mulyaning urip kula. Cekak cukupipun gesang kula sawetahipun menika ingkang wenang murba wasisa menika Paduka. Yen kowe pengen dhuwit sambat karo pangeran diwenehi apa ora? Mboten dipun paringi. Yen kowe sambat dhuwit karo Durga mesti Paduka paringi. Yen kowe butuh duwe omah sambat karo pangeran diparingi apa ora? Mboten dipun paringi. Yen sambat karo Durga mesti dipun paringi. Yen kowe ngelak njaluk ngombe karo pangeran diparingi apa ora? Mboten dipun paringi. Yen sambat karo Durga mesti dipun paringi. Kowe ngelak pengen ngombe susu njaluk karo pangeran diparingi apa ora? Mboten diparingi. Yen sing mula kowe aja ado-ado saka aku ya. Kowe kudu nendi-endi kudu nyopiri aku terus. Lan kowe aja ndirasa sujana, ndirasa piye-piye, lamun to aku dhuwit karo dalang kono-kono ora apa-apa ngono kuwi. Katresnanku mung karo kowe, ya kuwi yaksa dahuru. Nggih, nggih mboten napa-napa. Nggih. Nek nyuwun pangapunten menawi pas olahraga nika lek ngagem kathok mbok ampun cekak-cekak. Kowe ora perlu kowe merintah aku ngelikke karo aku ora perlu sing bak kowe manut karo aku bae. Oh, ngaten. Ya. Sakjroning kowe ngrusak kahyangan njaluk Bathari Dresanala, syukur yen kowe bisa nyingkirake para dewa, gedene bisa mateni karo Panengah Pandhawa bojone Dresanala, ya kuwi si Janaka. Wadene ana ketleyeng lelakon, ana apesing kahanan kowe mengko kok kalah karo Arjuna. Pisan bae aja nganti kowe kandha lamun to kuwi tumindak kaya mengkene iki sing kowe iki ditelikung dening Janaka, ditelikung karo para dewa, aja nganti kowe bloko, aja nganti kowe jujur lamun to sing ngongkon iki Durga. Paham lho? Nggih, ngertos. Nganti kowe kandha sing perintah Durga, aja takon desa dudu wong liya, aku dhewe sing bakal mateni karo kowe. Tutuk nang langgenmu ngamuk. Lepaken dawuh. Antut kumregot sembah pantang ora kosong sopan sastrasa antara kau sayang sing olehno prateng lampus Sarawa Paduka wonten ing kahyangan Arga Dahana kula ingkang putra
Dresana ngaturaken sembah pangabekti unjuk Sandapepada. Mboten langkung semantun ugi kula ingkang putra Punarjuna ngaturaken sumungkeming pangabekti unjuk Sandapepada paduka Kanjeng Rama Pukulun. Wong ilahe ngawit namastu namasidhan sekaring bawana langgeng iya cak loro arman sarta pakurmatan ingkang ndok caosake marang pun Rama ora liwat pangestu kumaragake tanpa nana kula. Kurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat inggih katampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat pariping kalilan kula cumadong dawuh kawis tinggal sumengko pengawak bojro anggen paduka rawuh wonten wigatos menapa Rama. Dresana lawan Arjuna pun Rama mundhut gunging samudra pangaksama dene palungguhan iki mesti wae anggonku prapta iki ngganggu gawe nedeng-nedengi jeneng kita lagi pepasian lan karonsih. Lah yektine ana bab wigati ingkang bakal ndak babar mligine marang jeneng kita Arjuna ana bab sing bakal ndak pundhutake pirsa kangge ngantep marang rasamu kang mangkono maju kang dadi lungguhmu Dananjaya. Panjrahing liring samiron ombre sekar kadung ngaskan danyo maweh raras prananing driya Arjuna kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Rama Pukulun nanmu marang garwamu ya kuwi Bathari Dresanala. Rama Pukulun monggo kula aturi bengkah dada kula mendhet jantung kula ingkang ingukir wonten madyaning sanubari inggih namung Yayi Bathari Dresanala
ingkang tetela dados jejantunging manah kula. Tegese sing ngrembuyung katresnan kita marang Dresanala nuninggih taksih Rama. Tandha tandhane piyayi kakung utawa wong lanang kuwi yen tresnani karo garwa ki apa? Kedah saged angayemi sarta angayomi. Maknane angayemi jinejer dados guru laki kedah saged weh rasa adem lan tentrem tumrapipun raosipun Yayi Dresanala sampun ngantos manahipun menika kadamel runtik. Yen ngayomi tegesipun menawi wonten tiyang sanes ingkang wani murang tata ngonjak dumateng garwa kula badhe kula labuhi ngantos tetesing getih ingkang pungkasan Rama. Bagus yen pancen ngono. Kula putraning sun sira iku wis wanci pisak lan jenenging wang iwa kulineng arati wong becik sing wang iwa pekat teteki Arjuna wonten dawuh Ripalungguhan iki pun Rama pengin bukti lan nyatane. Ruhanana Ripalungguhan iki repat kepanasan alun-aluning para dewa geger. Merga ana wujude buta ingkang barang ngamuk arane Yaksa Dahuru. Mangwuh sarta sesumbar. Dheweke nganti bisa ngrajang marang kabeh kaprawiraning para dewa, satemah para dewa ora ana ingkang mangga puliya. Apa to sing dikarepake dening Yaksa Dahuru? Dheweke ora bakal bali saka kahiwangan. Lamun to durung bisa gendhong lan mondhong katresnane, ya kuwi Bathari Dresanala. Mongko wis cetha ngeglo tanpa warana lamun to Dresanala kuwi garwamu. Yen bojomu bakal digonjak karo buta kira-kira patrapmu piye? Lagu ning lekat lukita linuding kidung kadung kadereng hamomor memangun manah rahayu Dresanala wonten dawuh Kanjeng Rama pancen sengaja Janaka Ripalungguhan iki ndak budidaya apa sebabe kaya mangkono supaya ora ana ingkang ganggu gawe ora ana sing nrimpung lan nrimpet anggenku bakal paring dawuh marang jeneng kita Dresanala ngertenono Ripalungguhan iki kahiwangan geger kahiwangan ketaman goro-goro merga bebrayane menungso kelawan widodari Janaka kelawan Dresanala ewadene kanggo srana nyirep marang Dahuru iki ora ana sing kudu ditindakake anggenmu omah-omah karo Janaka kudu dipisahake.
pisan boten wonten gegambaran saklebeting manah menawi paduka tegel tega mentala paring dawuh ingkang kados mekaten. Monggo kula aturi mirsani padharan kula sampun menjuluk, kula sampun ngrebini, kula sampun bobot dungkap sapta candra utawi pitung sasi. Menawi kula boten saged nggambaraken benjang leking jabang bayi ingkang tanpa dipun kudang, tanpa dipun gendong lan dipun lela-lela dening tiyang sepuh ingkang sampun ngukir jiwa raganipun. Pramila saking menika Rama, kula nyuwun kawicaksananipun sedaya para dewa. Katresnan kula menika tulus lan suci. Namung pati ingkang saged megasaken Rama. Mesti wae pun Rama ora bakal tega nyawang kelawan anake ingkang nandhang panalungsa. Nanging Nadyanta Dewa kuwi duwe panguwasa, nanging panguwasane ora kinarya gada, ora bakal sewenang-wenang marang sapa wae klebu kelawan jeneng kita Dresanala. Manut dawuh sing ndak tampa, lamun ta jeneng kita wis pepisahan kelawan Arjuna, wis pegatan kelawan Janaka, bakale ana priyagung Narendra Gung Binetara sing bakal ngukup kelawan jeneng kita, ngayomi kelawan jeneng kita, Malakrama kelawan Dresanala, ya kuwi ora ana liya kejaba Narendra ing Tunggul Malaya, Pak Prabu Dewasrani sing bakal ngrabi marang kowe. Para sang Arjuna asmunira kamanungsan sawangnya gendreh mamanis liringe dikamantian ladal ana satriya bagus sing mung dingkluk nyawang karo ayang-ayange dhewe. Sapa? Lek mripatmu jerengen gobokmu pangah Pandhawa. Satriya Madukara bojone Dresanala Arjuna kang dadi kekasihku. Bah. Syukur bagi sewu iki yaksa daur. Aku edan kepayang ngengleng bingleng anglalamong kedanan karo bojomu. Dresanala jaluk ndak ulungake bareng karo tugele janggaku. Wah, unta malang mangsa nglilitana.
Ing langit kelap-kelap katon lir bintanging alis risang maweh kandrung Suramrata Jayamrata gerbu tenang ora gondro sepira kang dadi kaprap kula ngaku kalah Raden kula ngaku dosa kula ingkang lepat kula nyuwun pangapunten Raden Janaka dudu jiwa senopati lamun sakjroning palagan kowe njaluk pangapura pripalungguhan tak tibani kerisku rambyar kuwandamu tak guroni batamu kula nyuwun urip Raden kula wani tumindak kados mekaten menika karana wonten ingkang mrentah Raden yen pancen ana sing mrentah kuwi sapa yen kowe gelem jujur bakal ndak ngapura inggih matur nuwun ingkang mrentah kula boten wonten sanes kejawi namung widodari ingkang wangan dandang mangke setan alas opo wis bisa ngraita lamun to lakon iki mesti ana sing ngrekayasa ana sing ngrekodaya aku kudu ngayomi lawan garwaku Yayi Dresana madong dawuh Rama Pulu babangan aja wedi kangelan maragake tutupen lawang sela matang tepi saken dawuh Rodo montap lereke netap supaya sinipi dodo pangmawing wengit netra kocak ngundara andir iblis lamet dewa sing gawe lelakon iki dewa sing nindakake karti sampeka sanggit rungsit rekodaya tumrap lelakon iki dewa jarak lawan Janaka pengin dolanan karo wong Madukara ketitik lawang sila matangkep ditutup sawangen para dewa yen Janaka ora bisa gawe ambyare lawang iki aja diceluk wong Madukara dan ampun Ndara Gus
wanita ing nedeng ambyar rasane buyar kang gati-atine. Hanenggih Sang Batari Dresanala lumajar kapiyandhem jerit sundul langit kaya njuluk natap ing angkasa. Dupi pirsa lamun ta nedya den pisahke kaliyan Dyan Harjuna kinan leladi kelawan priya ing datan den tresnani nenggih Sang Dewa Srani. Mangkono geter kang sarira kaya anggege mangsa ngelak panci lek ing jabang bayi tansah ebah wonten ing padharan. Mangkono Sang Dresanala bro ponang riwe kaya dineres. Sang Ayuwat sepisan miyak langse Gumbala Giri cenger ana swaraning jabang bayi mijil kakung semorot nganti kaya mas sinangkling. Tobat Bathara Brahma sing ndok gendhong kuwi bayi sapa? Nuninggih menika putu kula Bathari. Anakipun Dresanala kaliyan Janaka. Tegese Bathari Dresanala wis babaran. Inggih sampun. Ripalungguhan iki Dresanala mapan ana endi? Nuninggih semaput mapan wonten ing Patenggan. Dewa Srani mumpung Dresanala ora eling Purwadaksina. Gendhongen bokongen gawanen ing Tunggul Malaya. Samangke kados pundi Bathari? Tan murunga bayi iki lamun ta dewasa malah dadi bak ingkang gawe gara-gara nanging nuwun sewu. Menika bayi abang ingkang boten ngertos dumateng kentang kimpul pojok plereting lelampahan. Menika bayi suci ingkang boten ngertos dumateng dedosan. Sampun ngantos kasempyok ngaradan. Eman sanget ngantos putu kula menika dipun pisahaken kalian ibunipun. Sinten mangke ingkang badhe nyusoni dumateng putu kula? Tak gawane tak gendhongi mencedhak karo mboke. Tata gelar bayi iki tak gawa men cedhak karo mboke men iso disusoni karo mboke nek penak men bocah semene ora ngerti apa-apa kok mung nyusu bae. Ripalungguhan iki aku wis mapan ana ning tepining kawah Candra Dimuka tinimbang iki mengko ibarate kaya macan wujute gogor tak openi yen gedhe malah nyatek karo aku. Ndak cemplungake ana madyaning Candra Dimuka tamat sejarahmu. Hei!
Marudaya, ada soto jenenge rombong, untu entek jenenge ompong, rambut dawa jenenge gondrong, bojo moblok tinggal jagong tumpaki wong wae. Seyaine ramene wis kaya ngene. Betek-betek esuk ulang tahun-tahun ngarep men ditimbali meneh. Kebangetan tenan patrape Bathari Durga ing atase bayi tanpa dosa cemplungne Kawah Candra Dimuka. Tujune konangan karo kamituwaning dewa Bathara Narada. Coba tak nyemplung ana kawah iki. Sisan gawe tak sunake marang purbane Hyang Agung. Tak gege nganggo banyu men gelis gedhe tak entasake men bisa males marang sapa-sapa sing wis nandukake kamurkan. Muga-muga iki bisa dadi wiji sing anjok marang jejeke ngati lan bebener. Bola-bali putrane satriya linuwih. Mula nadyanto durung sepira umure parandene wis bisa guneman kaya mangkene. Ger, Ulup. Bruhanana jeneng kita mono titah. Jeneng kita mono menungsa. Cinipta dening Gusti ingkang nyipta jagat lantarane bapa kelawan biyung. Bapa ingkang ngukir jiwa raga, biyung ingkang dadi lantaraning dumadi. Dene jeneng kita urip ana ing triloka iki, kewajiban kita ya kuwi nindakake perintah lan ngedohi cegahe pangeran lumantar weda suci kang wis kababar. Banjur yen aku menungso mesti wae aku duwe jeneng. Jenengku sapa? Ilange jenang, ya. Ilange jenang dadiya jeneng. Ya merga jeneng kita mau mula ripalungguhan iki ulun paringi tetenger utawa kekasih Bambang Wisanggeni. Jenengku Bambang Wisanggeni. Ya. Banjur kowe sapa? Ulun iki dewa. Dewa kuwi bedane karo menungsa apa? Yen dewa kuwi mapane ana kahyangan bisa lara ning ora bisa mati. Ning yen menungsa bisa lara ya bisa mati. Dewa tek ora iso mati iki sebabe apa? Merga dewa kuwi KTP-ne seumur hidup ngono lho. Mula ora iso mati. Aja guyon aku takon tenanan.
Merga dewa wis ngunjuk Tirta Amerta sing dayane ora bakal bisa mati nganti jaman apa wae. Oh, ngono. Ya. Banjur jenengmu sapa? Iki kami tuaning para dewa dene Bebisik Ulun Sanghyang Narada ya Kaneka Putra saka Kahyangan Sidik Panggaluda ngono. Oh, Sanghyang Narada. Ya, banjur lek ngundang karo kowe piye? Gandeng umurmu ki sak putuku, kowe ngundang karo aku Mbah Ena. Oh, ngono ya, Kek. Ya, Kek. Apa? Tekek. Tekek ndasmu pecah kuwi ora? Kakek. Iya, Kakek. Manut dawuhmu aku dilairake dening biyung sing ngukir jiwa ragaku ki bapa. Ya. Banjur bapakku ki sapa? Pramara rek manguswamya ngambrang kadhi karunaning kaswasihaning marga mamalatkum Risang Ganda Wastratma aja. Nah, ripalungguhan iki kowe madhepa mrana, kowe madhepa ngulon misageni. Ana apa, Kek? Sawangen, Kek. Kae ana wong papat sing sila metekel ngedhep meja cendhek. Kae sapa, Kek? Kae para dewa. Tek sila wong papat lagi ngopo, Kek? Kae lagi domino. Yen kowe butuh takon pakmu jenenge sapa, takono karo dewa-dewa kae. Yen nganti dewa kae ora ngerti, aja kesuwen, antemono raine. Ngantemi iki piye, Kak? Ngantemi kuwi tanganmu kepelno, ya. Banjur sak bantere tibakno ana raine musuh. Contone ngene. Ning sing seru sing banter. Sing banter. Ya, oh ngene. Ya ning rono aja ning aku goblok ora. Takonono yen ora ngerti arep ajar kok kapak-kapane ora ana dosane. Yen nganti engko ngamuk sing tanggung jawab Bathara Narada. Pun pamit ya, Kak. Ya. Tinong leraka koneng. Kurem sara setan padang. Dudu wayahe. Bocah cilik kluyuran ana ing kahyangan kowe iki sapa? Tambo marang aku jenengku Bambang Wisanggeni, kowe dewa sapa? Saka kahyangan Salindra Bawana ya kahyangan Kaindran. Iki Bathara Indra ya Surapati. Bathara sapa? Bathara Indra. Bathara Indra. Ya. Yen pancen Bathara Indra, lah Dana Kasina ning endi?
Widagelan dudu dewa ngawur. Iki Jawata iki Bathara. Yen pancen dewa tegese pinter. Pinter. Waskita. Yen pancen waskita maragake tuduhna pakku jenenge sapa? Piye? Pakku jenenge sapa? Lah pakmu sapa? Kowe anake ora ngerti apa neh dewa. Yen ngono kowe dewa pekok kowe. Oh. Hey. Dewa cilik iki sapa? Bathara Penyarian. Kowe sapa? Bambang Wisanggeni. Kluyuran ning kayangan goleki sapa? Goleki pakku. Yen pancen kowe dewa pinter, tuduhna pakku jenenge sapa? Kowe wae ora ngerti apa neh aku. Kowe iki bocah piye? Kowe ora ngerti karo pakku. Jare dewa iki kewajibane ngayomi karo para kawula. Kowe dadi wakil-wakile para kawula ing lungguh ning dampar kadewan. Ning nyatane ora pinter, ora gelem ngurusi karo para kawula iki karepmu piye? Tegese anggenmu dadi dewa lungguh ning dampar mung ngapu panganan iso dipangan 5 dina, nek lek mung ngapusi 5 taun kowe. Kaya truwelu. Dewa apa dudu? Dewa wae wong sandangane kaya ngene kok takoni dewa apa dudu. Yen pancen dewa kowe jenengmu sapa? Tambuh marang ulun, bebisik ulun Bathara Temburu. Oh, Bathara Temburu, ora Temburu ning Temburu. Ora perlu kakean gunung sing tanpa guna aku Wisanggeni goleki pakku. Wis bola-bali aku ketemu karo dewa-dewa ora ngerti jenenge pakku mula tak ajar kabeh. Yen nganti kowe ora ngerti pakku jenenge sapa kowe tak ajar dina iki Bathara Temburu. Lah dewa-dewa kedo goblok-goblok. Sing ngerti pakmu jenenge sapa ki ya mung Dewa Waskita kaya Temburu. Kowe ngerti jenenge pakku? Ya ngerti wae wong sak donya jenenge sapa ki aku ngerti. Yen pancen ngerti jenenge pakku sapa? Kowe mudhuna ning Marcapada. Waton kowe ketemu satriya bagus sing jenenge Raden Mukidi. Ya kuwi bapakmu matur nuwun. Ana dewa pinter kek. Jenenge sapa? Jenenge Bathara Temburu. Oh, Temburu to? Ora Temburu ning Temburu. Kok pinter? Ngerti karo jenenge pakku. Jare Temburu pakmu jenenge sapa? Satriya sing bagus, bener. Satriya sing ganteng, ah bener. Jenenge Raden sapa? Raden Mukidi. Sapa? Raden Mukidi.
Wayange ora enek sing jenenge Mukidi renek. Kowe diapusi karo temburu padi-padine ki mung golek slamet kae. Mula len jawab ngawur men ora ndok ajar oyaken ajaren sak pole. Edian.